iso malah nyedake wong tuwa. Dora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya, Nok. Apa neh aku tah lanang ya toh, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Weh. Kok malah curhat nang kene. Maaf ki bapak anak kok. Bapak anak kok. Kok ngono? Sikut kuwi ngono. Bapak, Apa, Nduk? Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi Bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya, Kan aku iya. enggak punya salah. Oh iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei! Bapak Jan. Enggak asik. Iya, kok gak asik. Wes, salih bapake wes sungkem. Wes. Lho kok enggak dicium? Lho kok Kuale. Sing nyium tangan kuwi. Nah. Ya. Awas. Stop. Asik. Lestari
yo sadanan Oh! song rembaka Umyung swaraning pradangga kang lumampah kumpul sajara watata tanjarum teni rama parna ong dwaja miwang bending ungkung risang rekyana pate kang minangka cucuk ing prawadya bala iki ndak sawang Petruk kantong bolong kang mlayu-mlayu gawe kaget ana apa Petruk? Nggih. Niki Ndara Anoman. Iya Petruk. Kula niku wau teng negari Ngamarta. Perlune duwe perlu apa ning negara Ngamarta? Kula badhe nyilih wujudipun jimat Jamus Kalimasada. Kinarya bapak anggenipun badhe mbangun jiwane para menungsa. Lah terus dilalae teng mriku niku wonten Nalendra Mendura Prabu Baladewa. Prabu Baladewa nggih. Prabu Baladewa nggih badhe nyilih wujude jimat Kalimasada didamel kinarya pulihing negari Ngastina ingkang sakmangke nembe ketaman wabah utawi penyakit. Lah banjur Prabu Baladewa ngerti kula nggih badhe nyilih jimat Kalimasada. Prabu Baladewa nesu. Kula diunek-unekke entek amek kurang golek. Terus kowe wedi. Kula wani. Kula waneni Prabu Baladewa. Lah nek wani nyapa kok mlayu-mlayu. Lah masalahe ngejak kanca. Nek ijen padha ijen ngono Petruk wani. Siji musuh siji Petruk wani ning masalahe Prabu Baladewa ngejak Kurawa komplit ngoten lho. Kurawa komplit nggawa gaman, nggawa senjata badhe nyekel Petruk. Kula pripun niki Ndara Anoman? Gandeng paduka menika sae kalian kula nyuwun pengayoman, kula nyuwun bantuan. Petruk aja kuwatir. Aja nganti slindro kang dadi rasamu. Anoman sing bakal paring bantuan marang Petruk. Nggih? Ya. Merga ana ing jaman Ramayana biyen Anoman wis dibantu kelawan bapakmu Kyai Semar. Mula dina iki genti aku males, aku sing ganti labuh utawa menehi bantuan marang bapakmu Kyai Semar. Ya kuwi kinarya mbangun jiwane para manungsa. Kurawa tak dadakane, kowe mundur Petruk. Nggih, matur nuwun sembah nuwun Ramandaya Pati. Anoman malumpat sampun prapting witing naga sari mulat mangandhap katingal manut yayu kurwaking
Adek. Wah. Oh. Hei, awas. Mawur mangawawur wurahan sengarane ngajurit gong makuru kongso tetekaya butula wur panjriting turangga estimyang dwaja kangkeng itir rekata ingkang dwaja lelayu sepit kethek putih ora pangling Anoman kowe ya kowe barisan Kurawa jenengmu Aswatama ya Aswatama ki saka tembung aswa suta karo utama aswa ki jaran suta ki anak utama ki apik kowe ki anake jaran sing apik edan kowe merdekke tembung apa abamu ora usah melu-melu celeng boloten kebolatengen. Endi Petruk? Ora usah goleki sing ora ana. Aja ora usah goleki Petruk iki anane Anoman tandingana. Lho. Kowe pernah apa karo Petruk, Man? Ora sanak, ora kadang yen mati melu kelangan. Babo arepe apa? Wani karo aku sing tak wedeni apamu. Parat. Aku ora jarak perkara ning kowe malah dadi mbela Petruk tegese kowe dadi pepalang anggone para Kurawa bakal nyilih jimat Kalimasada. Mbok arani pepalang ya monggo wae. Edan. Legan golek momongan puk-punuk golek pacangan merangi tatal ngrat Jawu. Tanganku ndarat ngenengi dadam ora mlesat igamu jo takon dosa kowe. Dan nyekatan nyamber walang kowe. Neng di keteke mau. Wah. Mati nih. Modar kowe. Kut. Jentoske. Oh. Wait. Oh.
Kowe sekti tenanan Anoman kowe. Ayo, perang. Golek keringet le. Ora mung dolanan HP ngeslot golek skater le. Mati aku. Aduh. Put, ho, ha, ho, het. Het, ho, iki piye? Weh. Put, weh. Pisan kas mbokmu. Kleang, balaku wah terpental jauh. What? Jupukno le, jupukno. Yo. Ayo, ndi Anoman? Matane ning kene lho. Oh iya. Ora ketok man, yo. Ayo. Wis wani karo aku. Wani, apamu sing tak udeni? Hop. Hop. Wah. Hop. Ha. Ho. Aduh, capek aku. Aduh, capek aku. Aduh, Pak Mariono tambahi, Pak Mariono. Hop! Hut. Wah, keteke metu iki. Aduh. Hut. Hus. Awas, jurus Jet Li. Hut. Waduh. Hus. Tak cekel dadek ning ingon-ingon kebun binatang kowe iki. Wit. Angel menceklane yo. Hut. Hut. Angin hamidet milih
Lah menika to Kyai Semar Badranaya ingkang arsa nunggu praptanira keng putra Petruk Kantong Bolong anggenipun den utus ngampil wujudipun jimat Jamus Kalimasada minangka dados sarana Kyai Semar hambangun jiwane para manungsa. Kedadak sawanira Raden Abimanyu satriya Plongkowati gawe kagiat kang samya mulak. Caritaning satriya linuwe kang maradi mring kautaman tan bekat pring pangestine punika kula sawang anake Raden Janaka namine Raden Abimanyu satriya Plongkowati. Iya wa Semar kadingaren kok dolan wonten ing Karang Kadempel mriki. Aku mung arep matur marang Wa Semar Badranaya. Matur babakan apa, Gus? Dina iki bapakku ya kuwi Kanjeng Rama Arjuna murca ilang tanpa wangenan. Mula sing bisa tak sambati ya mung Kyai Semar. Aku njaluk kepiye kali damare Kakang Semar anggon munggagapi murcane utawa ilange bapakku Raden Janaka Kyai Semar. Iki Petruk sing tak anti-anti. Piye Petruk? Tekamu, kowe apa wis nggawa bali wujute jimat Jamus Kalimasada? Bapak, piye Petruk? Kula badhe ngampil wujudipun jimat Jamus Kalimasada. Ternyata Sinuwun Prabu Baladewa nggih badhe ngampil, badhe nyilih wujudipun jimat Jamus Kalimasada minangka waluyaning negari Ngastina ingkang sakmangke ketaman Pagebluk Mayangkara. Lah, pungkasanipun rembug Ndara Raden Werkudara utawi Ndara Raden Bimasena paring dalan tengah. Dalan tengahe piye? Sapa wae bisa mujuti kembang sing jenenge Sekar Jatiwasesa, ya kuwi sing bisa mboyong jimat Jamus Kalimasada. Wa Semar, pripun Gus? Aku ngerti papan panggonane Sekar utawa kembang sing jenenge kembang Jatiwasesa. Mapanipun wonten pundi? Ya kuwi mapane ana ing negara Purakencana. Negara Purakencana Kakang. Mula ayo sadurunge goleki ilange ramaku ya kuwi Raden Janaka luwih dhisik panjenengane Wa Semar bakal tak bantu goleki Sekar Jatiwasesa supaya bisa ngampil wujuding jimat Jamus Kalimasada. Monggo kula dherekaken, Gus. Prabata merah ingsun prihatin mas poku ijin
caritane madeg negara Pura Kencana nenggih teng mriku Nalendra jejuluk Gabau. Iki ana satriya sing dedeke Kuru sapa jenengmu? Raden Abimanyu kang dadi jenengku. Iki mapan ana negara Pura Kencana. Ya iki negara Pura Kencana. Jenengmu sapa? Aku sing mimpin negara Pura Kencana kene jenengku Prabu Naga Mahabau. Naga Mahabau. Ya. Katone negara Pura Kencana kene ketaman pagebluk. Ya, negara kene ketaman pagebluk. Aku antuk wangsiting dewa negara kene bisa pulih yen bisa ya kuwi mujuti sing jenenge Kembang Jatiwasesa. Kamangka Kembang Jatiwasesa kuwi jagat ora ana tunggale sing duwe ya mung negara Pura Kencana. Nanging aku ora bisa njupuk wujude Kembang Jatiwasesa kuwi mau Raden. Mula yen panjenengan Raden Abimanyu bisa njupuk wujude Kembang Jatiwasesa bakal tak wenehi ganjaran. Ning ngendi panggonane Kembang Jatiwasesa bakal tak pethike dina iki. Yata larata saking godha Sakuragala yen tan mutusa sang Sri kuwi wujute Kembang Jatiwasesa Raden. Iya. Prabu Naga Mahabau bakal tak pethike minangka sarana pulihing katentreman ana ing negaramu Pura Kencana kene. Semalaning rat leketek ing jagat gelah-gelahing bumi panuksmaning jajing lanat sukertaning bawana. Bareng kowe Abimanyu bisa methik Kembang Jatiwasesa, kowe banjur tinggal gelanggang colong playu. Kowe maling ana ing negara Pura Kencana, aja mandhek Abimanyu. Yata larata saking godha Sakuragala yen atana mutusa sang Sri Wa Semar iki wis ndak wujude Kembang Jatiwasesa saka negara Pura Kencana. Sembah nuwun Ndara kula Raden Abimanyu. Kula percaya Semar pitados
tukuling kembang Jatiwaseso mengke boten dangu malih Keng Rama Raden Janaka mesti bakale balik ndara kula. Mareka den mrayitna es munirire eka balik ndara kula Prabu Puntadewa piye Kakang Semar kula pun saged mujuti syarat ngampil jimat Jamus Kalimasada syarate kudu mujuti Sekar Jatiwaseso Sekar Jatiwaseso pun kula beta niki wujude kembang Jatiwaseso. Yen mancen kaya mangkono iki tampanana wujude jimat Kalimasada minangka sarana anggone Kakang Semar bakal mbangun jiwane para manungsa Kakang. Kula mbangun jiwane menungsa kanthi dasar nyilih jimat Jamus Kalimasada niku jane mung simbol. Mung simbol supados sampeyan dados pejabating negara tansah nggondheli wujudipun dasaring negara ingkang katulis wonten Kalimasada. Kalimasada 5 sing dadi usada. Setunggal rasa panembah, angka 2 rasa kamanungsan, angka 3 rasa manunggalan, angka 4 musyawarah, angka 5 rasa adil. Punika kedah digoceki digondheli kanthi kenceng supados negari Ngamarta menika dados negari ingkang ayem tentrem gemah ripah loh jinawi dadi negara kang baldatun thaibatun barapun gofur. Samu barange wis cetha. Sinuwun Petruk mlayu-mlayu gawe kaget ana apa? Ngaturi ketiwasan geger wonten Jawi. Negari Ngamarta diamuk ratu saking negari Purakencana. Naminipun Prabu Naga Mahabau. Ngancam ngincim dhateng Raden Abimanyu. Menawi Raden Abimanyu mboten timbul, negari Ngamarta badhe dipun bedah, badhe dipun gebak peperangan. Mundur tak tandangane. Langeng driya mangu mangungkung kanduhan rimang lirlina tanpa kahanin. Iki sing nyolong kembang Jatiwaseso. Ayo balekno kembang Jatiwaseso. Kula pasrah jiwa raga dumateng Prabu Naga Mahabau.
Ayo tandingono adu kesekten karo Prabu Naga Mahabau. Kula mboten badhe nglawan Paduka. Nyawa kula badhe kula udhakaken. Lho, kowe kok ora wani karo aku dasarmu apa? Mboten wonten jamak limrahipun wong tuwa wani kelawan anake, wong tuwa kendel mateni anake. Aduh anakku ngger. Kanjeng Rama Janaka sampun timbul. Iya anakku Abimanyu, lungaku saka negara Ngamarta mung mrihatinake kahanan negara Ngamarta. Dene saiki kembang Jati Wasesa wis timbul lan para sentananing para pejabating negara uga wis nggondheli dasaring negara. Saiki negara Ngamarta wis ayem tentrem. Mula ayo aja kesuwen Abimanyu enggal bali ora negara Ngamarta ya nggir. Rayoli binentang Kresna Koko Prabu Baladewa. Yo, kembang Jati Wasesa wis dientukke dening Petruk, tegese sing nyilih jimat Kalimasada kuwi si Petruk. Aku ora nrimake perkara iki. Jimat Jamus Kalimasada kudu ning tangane Prabu Baladewa. Koko Prabu sampun, Koko Prabu. Paduka inget menawi kembang Jati Wasesa punika mboten mapan wonten ing asta paduka ning malah ning tangane Semar Badranaya, tegese kembang Jati Wasesa senes jodhonipun Kurawa, senes jodhonipun paduka sinuwun Prabu Baladewa. Ngalah Koko Prabu nglenggana, monggo kula aturi kondur mawon wonten Mandura. Wah, ketiwasan. Ngamarta sakmenika sampun ayem Yayi Prabu nuwun inggih pangwestunipun Koko Prabu Kresna. Sing becik kena nggo tuladha, sing ala katuta barat kelawan lisus. Timbuling Raden Janaka tentreming negara Ngamarta ateges lakon Semar Medhar Sabda sampun tuntas. Tas. Alhamdulillah. Muga-muga sumrambahing tentreming negara Ngamarta sumrambah wonten ing SMA Negeri 1 Nganjuk. Tambah maju, tambah bersatu, bermutu, nomor 1. Kula nyuwun pamit, mbok bilih wonten klenta-klentring ngatur nyuwun agunging samudra pangaksami. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing nonton tanggapan. Astabrata